Selamat siang Intan. Selamat siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih di Jukono Sanda. Berjumpa lagi Intan di konten Mbah Yi. Pokoknya selalu semangat memberikan apa ya Nduk ya? Pemirsa iki syutingan beliur bersama Intan. Iki mau isu-isu. Lho, motor ning ndi? Silak Mas Bayu. Silak Mas Wahyu. Aku gak roh ngilake jam piro ora roh aku mau ketok ijek ning gone Bu. Isuk mango. Wis su. Lho. Cek kuncine meng ndi? Dikunci lho. Lawange dikunci. Ceritane isuk mama kok kene. Terus Mbah Yi tak tekoki neh. Nek ketemu kerupuk gendar yun yo aku tukokno. Aku roh mak dames maem nganggo kerupuk gendar ki ndang winuk aku pengen nih ngono. Nggih aku ngono. Kembang Intan anu pemirsa digawa Pak Koramil, digawa ning Koramil. Enek kunjungan yo ben lah. Lah terus sing ibu-ibu Koramil ngene Mbak Dik Dewi. Anu Bun, aku njaluk yo kembange ngono. Kembange Intan. Sok nek wis rondo enek udan nduk kuwi dilehi nduk, kabeh dibongkari. Bar dibongkari dipilehi nduk sing kaya apik-apik, kok ngene iki dileh pote. Dileh sing rondo gedhe to. Kok kates-kates iki guwaki ya, Tan. Kates-kates dibuaki. Kuwi iki tukulan lho, Intan ra gelem jabuti yo. Iki nek surah merah iki panggone kudune di nganu pemirsa apa jenenge? Dirambatno ngono lho. Walah banyune entek, Dok. Banyune entek. Enek pandan barang. Abene koyo banyu. Ketoke banyune Mbak Nur tumpah-tumpah Tan. Iya. Mbak Nur ning Jogja ketoke, ning omah rene wong. Omahe koncinan dheke. Iya iki. Lah terus piye nek ngandani ning ndi? Sapa? Makja ning gone bucarek kandhani mak ketoke banyune. Lah iya, Mbak. Kono. Makjo ning kono paling. Celok tok ae mak banyune Mbak Nur ngono. Mondang Makja nek masak. Ayo tak terko kene wis. Iya banyune Mbak Nur ketoke. Mak ngono, selok ah. Makjo ning bude. Pelem. Gak ada Tan berarti Makja pulang. Iya banyune mau anu murah-murah ngono lho. Kucinge sapa iki? Iya. Ngantek tumpah-tumpah. Makja berarti pulang. Enek iki lho Mbak sing dimaksud iki lho, Mbak. Wah, anyar ya Mbak, cek keras kok, Mbak. Kerupuk gendar. Terus golek bayem. Bayem. Jagung nom. Lho, jagung nome jos-jos ngene lho. Walah aku kok dicokot semut. Kira kerupuk gendar. Kayak papat ra wis. Ki jagunge nom telu, Mbak. Wah, aku semilah gede-gede ki lho. Nyah ki lho, Mbak, telu, Mbak. Gendare. Ki jagung nome telu. Nah, Papat, Dek. iya papat ya, Mbak. Siji loro telu papat. Iya. Karena Dek. Kabeh ngono. Ora papat ae. Mbah iki paling cemil sithik ngono ki engko neh. Iya. Santai. Pakai pelas. Nah. Lah kuwi papat. Engko apa tak tinggal tuku bensin kok ndang loro gak uman, jagung. Perang sitok, Mbak, jagungnya, Mbak. Jagung 6 digawe dadar jagung. Nek sore dikukus enak. Tomat, Mbak. Tomatnya seprapat. Ora pengen botok, Mbak. Aku nggih botok nih ya.
Kadang ki yo kadang. Intane ora patek. Apa tuh ya, Mbak? Iya, intane ora patek. Pindah. Walah. Dek ngeser pindah. Oke, dipepes enak Mbak Nana. Tomat, aku pengen tukokno. Nggih. Mbak entar anggere ning gone sampean pasti kok ngono. Goleki Mbak. Golek ora aku kok ya. Goleki bali. Ya nek jajan-jajan dekne kok urung mlengak. Tan jajan tan ayo tan tuku bensin. Dua-dua sih, Yun. Ya, Mbak, kono ya. Gue nek melon barang, Mbak. Anak 6.000. Gawe es kuwi, Mbak. Ayo tan wis. Wis kowe kok nek kadung ngobrol ya wis. Entar rezeki apa? Rene. Anget-anget. Iya, Bu Eriko, dikei Bu Eriko. Makasih. Lah kok akeh men? Enggak apa-apa, apa tak pangani tenan. Ya Allah, Mbak, piye Mbak sampean lawan nek dijiko Intan nak? Wah Intan, pelanggaran ya. Loh, goreng gedang barang. Agak goreng dulure ya rawani ya, Mbak ya. Iki kerupuk anu semiar, Mbak. Anu apa opak minyak singkong. Oh, Pak Menyok iki. 12.000. 12.000 sakmene kae. Tempe duduk. Karek Tan. Ya. Iya, duduk ning Iki pojokan. lagi. Jajane urung tumbas lho. Tumbas jajan ora? Ndang mau. Ora. Jalukno kunci, Tan. Aja kunci anu lho, aja kunci sepeda motor lho, kunci nganu. Kunci nggo masak. Kok tak mbok jalukno kunci apa? Sayur bayam. Nek sayur menir kuwi dulu pakai menir beras dulu pemirsa. Tapi iki aku tak kei ulekan jagung nol. Bumbunya ini sama saja ya. Brambang, bawang, garam, sedikit gula, kunci digeprek. Kunci ya. Kunci sayur maksudnya. Bu jurine mama garing Ibu. Kuncinya garing. Yo, paten. Yo ki garing yo. Lagi lho kunci. Kunci digeprek. Cetak yo, yo. Kuncinya garing ta. Dan itu Ambekan mrek ngono, Nduk. Ketoke kok kaya capek ngono. Kena opo ngono. Lho. Wis ibu kok karek setrika paling ya ora. ngenteni ku ya garing. Tangan dulu. Intan mau tak jaluki tolong. Apa? Sing Apa? bagus ah. Apa Ibu? Intan ngerti krai Di mana? ning jero kulkas. Ambilno satu. Minta tolong ya. Guys, nantikan besok pagi. Besok pagi mau ke tempatnya Mbak Linda kan Jambi gitu pemirsa. Sesuk niku nganu acara niku lho. Sica siji. Acara manganan. Nggih, acara manganan besok niku tenggene Mbak Repi atau Mbak Linda manganan. Intan ndek rene ndak? Dah, ora ketok lho. Lah wis tak pasno. Intan kene lho gak ketok sing ketok kan awakmu lho. Oh. Rokok mak yo rusak kabeh to nduk gereti ngono. Sendut-sendut ki rusak kabeh aduh. Boleh rusak kabeh wis gak apa-apa. Sesuk anu Bu, ning gone Linda apa Repi budale isuk ya. Ya insyaallah. Jadi aku pertama kali pemirsa arep delok. Jarine ana wayang pemirsa. Wayang. Pertama kali aku delok manganan ning Jambi. Selama aku
urip apa 500 sampai P50 tahun iki lagi iki apenan ning. Insya Allah sesuk. Lah nek pamane Mbak Indah ora duwe sahabat rekan kerja ning Jambi yo ora rono, ora duwe duluran ning kono. Karena dengan Mbak Indah duwe partner kerja, duwe sahabat, duwe sedulur. Sedulur rasa sahabat, sahabat rasa sedulur ya. Dadi nek sesuk Bu, tapi rontok isu. Iya. Nek wis berumbuh kabeh. Iya lah. Mengkane bar subuh niku nang ditas-tas ngawekno sarapan intan. Langsung. Pun masak nopo pemirsa hari ini? Oh ya, bekane iki ketoke berat. Walah Bunda Dewi dik mah pakai anu seragame jojo apik ya kan ya. Padha senam bareng-bareng. Enek intrus tur senam. Kok ngarep. Lho Pak udah lagi an. Gimana kok kabar radio? Kabar radio baik-baik. Kita doakan semoga yang dicita-citakan Dio dimudahkan Allah, lancar sak kabehane nduk ya. Ki hari ini Salwa yo ning SMA. Lah bundane wis ning Korambil ket isuk. Otomatis kan Salwa karo Mbak Repa ketoke ning SMA. Iya toh? Ning SMA negeri 1. Tapi mbok ndek iki Dek Dewi ngene kudune enek rekomendasi piye lho soalnya kan usia Salwa iku belum lho Pak pemirsa. Lah ket awale TK iku kan iji umur cilik. Kuwi biyen niate Dek Dewi nitip sik lah dititipno mulai kelas 1 iki mentok ranking terus karo kepala sekolah diunggahno padahal Dek Dewi ini nitip dulu lho. Dititipno Salwa malah ranking 1 ndak mosok perah diunggahno nggih. Lah saiki usiane kurang. Ngono, muga ya keterima ya nduk ya. Ning SMA negeri. Gimana ketoke Repa ya Duk Tan sing ning ngarep mang. Awakmu ngomong ngoten aja kok. Ngomong piye? Yo gak eros pokoke angger ngomong piye sekarep ngono. Mosok ket mang piye aku ya sedih ngono kuwi. Iki namanya adalah pemirsa piye jelas. Krai. Nah. Iki kena apa? Awakmu kena apa tek koyo bersedih ngono? Gak napa-apa pengen diem. Lah ngono Dek. Dan nek konten diem tok jenenge konten berdiam diri. Bayi mau? Mau. Bener kuwi kerupuk gendare kuwi, bener. Bener dipangan. Didahar. Nek bayi didahar, nek orang tua kuwi dahar ya. Diurisi ngene. Kayak bumbu jangan menir. Kates yo inuk, waloh yo inuk. Sambel korek ya enak. Nek tak cemplungi panggang. Di sambel ya enak. Masak jangan lodeh. Menit. Menir. Wes pateni dulu. Nek iki. Gak pateni ae. Cus. Tak tinggal glintang pemirsa iki ceritane Intan paketane teko.
Mas Diko tak Duduk ah, Intan duduk. Mas Diko Hari tak ini udah pemirsa, apa? hari Tak ini kayak apa Mas Diko? ya sudah ngomong, saya udah ngomong, saya ibu tak meneng, saya udah ngomong. Mas Diko tak kayak apa ulang tahun nih wangi? Ibu juga roh Itan. Ditelepon mak malam, Mbak, aku berdua Rene ya Mbak, Mas Diko ulang tahun, Mbak Yun, Intan, Mbak Dewi, Rene. Aku pengen nyuteng ulang tahunnya Mas Diko. Aku, iya Mbak, hihihi, ngono. Aku gak ya? Iya dah. Sopone kae. Iki apa Bu? Oh anu, gonmu. Apa? Sesuatu no. Wes gak usah diketokno. Iya toh? Iya toh? Lah iya gak usah diketokno. Kok sore naik? Wes rasa diketokno. Nah. Iya toh? Langsung dikok ning bak dicuci ya. Ora aku sore tak anggo kok. Lho lek gak diumbah sih. Gak. Terima kasih nggih untuk Leksum, sapine bayi maneh. Iki dibancai ketan. Nah, nggih pemirsa, iki untuk Mama Susi. Iki untuk Mbah Yi. Ini untuk Bunda Dewi dan ini untuk Bu Yun, padha wae. Ayo Tan, kita review ketan. Sampean seneng ketan apa ora? Ibu pas iki kok ya kepengin, mbok syutingno piye? Apa nganggo tripod? Uga inten ae. Intene ae, tak buka ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya wes, kene Intan duduk kene, nyoteng ibu ngene. Tak mam. Cuma tanganku wis barijik. Aku pengen mam ketan. Rene rondok Rene lho. Duduk. Ketok Ibu. Dingeti nduk kamerane dingeti. Sing ketok ki irunge tok, apa ketok kupinge tok. Mboten. Ketan. Tradisi bancaan ketan yen sapine bayi. Bismillahirrahmanirrahim. Mandul. Makasih Leksum. Terima kasih. Piye iki Mas Diko dhewe apa ya? Apa ya dia apa ya? Ya. Helm Mas Diko. Helm. Baju-baju yo. Mas Diko bajune yo apik-apik yo nduk yo Bali yo. Apa lho? Apa, Bu? Bingung. Apa? Bikin karitan? Soal. Diundang. Enggak tak pulang. Mah gak doyan. Mangga pemirsa. Mah. Pemirsa nduk. Mah. Cedak ngene kan. Enak Mantul. Jangan tangan. Wes kita lanjut masak lagi. Terus Cemplung ini kene. loh. Enggak. Ini dulu, Ini loh. guys. Ini. Ini Bu. Alang ya. Yes. Maaf. Ngene lho, Nduk. Ngene lho. Mencolot kabeh pemirsa diumbah kuwi mbok cebloke. Ceblok kabeh. Wah. Intan wedi pemirsa nek ngene niku langsung dijinggat ngono. Soalnya panas. Wis gak apa-apa. Wis. Terus Iki bumbune. nanti. Kuwi engko nek wis empuk lagi bayeme. Wis iki dianu, jukukno anu apa? Dijukukno eros. Ini rose. Iku jenenge sotel, Nduk. Ini guys. Ayo kita masak. Iki lho dimasukno bumbune. Ayo kita masak ya. Iya. Mbok cedhakno gak apa-apa. Aku iki masak mbek Intan nek mati kudu guyu pemirsa. Tahu tak jak gawe kolak kuwi bumbune jangan menir ya. Bumbune kolak cemplunge Ini Bu, jangan ya? menir. Iya.
Yes gak apa-apa pe dipiyekno. Nek apa nglebokno sayuran iki dhek terus terang ket biyen wedi. Kan banyu panas ngono ki to, mesti urung nyampe tekan anune ki njinggat ngono. Kuwaget terus diculno. Goreng endhog ya ngono pemirsa jarak jauh ngono dadi mencolot ndoke. Ngono ki gak apa-apa, ya ora apa-apa, jenenge latihan. Saiki gagal sok dibaleni maneh, gagal baleni maneh. Aja nek terus gagal terus wis mencoba, dicoba. Oh, caranya untuk ini lho. Iya. Sik wis. Wis, Dok. Wis. Apa nih? Iki ben rada empuk sik to pemirsa baru kemudian bayam. Iki sayure meneh wis dadi gitu. Lho, ya. Seger ambune aroma kunci to tan yo. Terus gawe dadar jagung. Iki cek bingung pemirsa diundang mak malam Mas Diko ulang tahun. Mundur nduk tan. Nduk mundur nah. Kita kado apa ngono pemirsa. Kado apa, Ibu? Iya, aku yo bingung mengane. Masa aku nekane ulang tahun hadiah menyusul tan. Aku nek kanggo cowok sausia Mas Diko ki bingung pemirsa. Wis to, Mbak Yun, Mbak Dewi pokoknya ngrepah nganu nek teko rasa nggo apa-apa, sing penting ditungakno. Mas Diko kan bar sakit apa pemirsa. Muga-muga paringi sembuh. Amin, amin, amin. Terus pokoknya njaluk iki Mas Diko sehat, Mbak Yun, dan iso kerja neh. Amin. Bali. Amin. Terus Mbak Dewi muga-muga ya ulang pulang ndok engko. Amin. Mana kok ramil ngono kok. Aku mang roh tek mang. Senam. Baju kaos ijo-ijo. Iki gak elase sing akeh kan aja pedes, bayi kan gak usah nganggo lombok to. Wis pokoke iki engko dibumbu nggih to. Lomboke 2 saja atau 1 saja lomboke. Terus nek brambang, bawang, ketumbar, kencur nggih. Tapi ada yang pakai kunci pemirsa. Tapi kalau saya pakai kencur. Terus ada gula, penyedap dan garam. Terus diulek dikasih telur bisa, ditambahin tepung terigu secukupnya, terus lagi digoreng. Wis ngono ya. Lho buyune kok pakai kencur, kalau saya pakai kunci. Pun pokoknya tergantung sesuai selera nggih. Nek warung ku yo nganggo kunci pemirsa nek gawe bakwan jagung. Aku tapi nganggone kencur. Tak syuting, guys. Ya wis pemirsa demikian nggih cerita Hari ini. Pokoknya cerita-cerita keseharian Intan. Yes. Doa terbaik untuk Amin. semua. Amin. Besok hari Jumat, aja lali. Aja lali apa? Ojo lali ning omahe Mbak Repi. Doa terbaik untuk jenengan semua. Ya. Semua ada salah kata, kami mohon maaf yang Besarnya. Intan pamit dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami pamit dulu ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus.